Apa itu mau? Senam apa itu mau? Ya dipersiapkan, Marlena naik panggung sambil joget. Ya Bapak Ibu, apabila panjenengan ingin menyisihkan uang kecil Anda, Joget Bobon. mola tretan anyawera tore onggo, senyawera tore onggo tretan. Salva onggo lah. Masih Karaoke gede. Dorong lah. Kalian Dedi Kuplu version langgam-langgam campur sari tambah ngati. Wus dadi antep pengati ganti kapan mung bakal tak enteni. Aku bos kepada tresno ya mung sliramu sing katon ana moto. Super Kerto. Bayanganmu wis pikiran kok koyo ngene rasane pansa kangen pengen weruh ceweke. Iso aku nyandeng sliramu ayu kang dadi pepujanku. Tulungono rasa kangen atiku nganggo es manis kang tak tunggu. Kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem nambani. Tak suwun rino lan wengi dadi yo tombo kangene ati iki. Wus dadi antep pengati nganti kapan mung bakal tak enteni. Aku wis kebaca tresno ya mung sliramu sing katon ana moto. Yen mengira bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku. Kok koyo ngene rasane mung pansa kangen pengen weruh ceweke. Apa bisa aku nyandeng sliramu wong ayu kang dadi pepujanku. bakar Salva onggo. Tulungono Ayo nah, pakai petaki bengkong aja nah. Ada iya pakai terasi. nganggo es manis kang tak tunggu. Kangen iki bisa mari
musik dan lagu, musik dan tari kita masih bersama SSB Icon. Bapak Suli lur, Siti Bapak Suli lur. Ha ha eh, ha ha ah, ha ha eh, ha ha ah. Iya. Bapak Tom mengatakan rencana impor Porisano. Ya, kita berseni juga kita berolahraga. Sudah terbukti bahwasannya pada sore hari ini sang Marlena kita loh. Nah Bapak Ibu para Marlena, kita juga tidak cuma